Kulon wis termasuk kiai sing iso politik, jadi ngakali hukum itu penting, no? Kulon gue eling riyen ngaji Mbah Mun. Ini kisah nyata nih. Kalau dereng nate roh Mbah Mun itu terkenal apian, tapi nanti duka besar gara-gara nih. Muncit riyen agak ono gambar, muncit itu agak ono apa nih? Gak warna gitu, buatan full color. Paham gak Misbah ya? Jadi gambar tikus ambek bajing itu sami. Trenggiling ambek kawo ambek ndop itu sami yang ora warna. Tawarai dadi kiai fikih. Singkat cerita, cara kitab Fathul Mu'in iku ndop ya ora Fathul Mu'in tok, semua kitab fikih ndop itu termasuk kewan halal. Mergo Nabi nate wonten sahabat dahar ndop ning ngarepe Nabi. Nabi diam ketika Nabi diminta makan ora dong, aku ora biasa cuma halal tetep pangan. Lha iku ning gambar ndop iku persis apa ben biawak gaboten persis kawo nak ndop kawo. Delok wis ning kamu sing Misbah kamu sing kiai-kiai kuno iku mesti gambar ndop iku persis apa biawak. Seliro. Dan saiki ana gambare. Full color. Dadi seliro misalnya berwarna. Iku ora berwarna kan debatnya iso berwarna dan tidak. Kan corake kan beda. Walhasil akhirnya kiai-kiai pinter ngakali. Jadi nak maknani wasinjab lan bajing Arab. Waddob lan kawo Arab. Jadi anggar sing halal-halal itu dimaknani Arab. Lah aku dikonco ge alim, wong dhisik termasuk alim lah. Dia ngaji Mbah Mun kan dereng santri dereng banyak gitu. Maksudnya kan ngaji kitab paham kan mboten kathah lah sing melok. Mergo wedi kadang kon maca dadi semel era ngaji wae. Ada kemudian dop kawo Arab, sinjab. Suatu saat ana makna sing Mbah Mun niku mikir. Menawa mikir ya mikir carane piye santriku gak mangan kewan iku. Kok nek dimaknani misale dimaknani ndop iku kawo padahal malok daftar hewan halal, kok santri nebar golek kawo kan resiko no. Akhirnya dimaknani apa? Kawo Arab. Bareng sesuk maknani kok kangelan muni Arab terus wis kuwi ono sing bangun mikir. Menawa yo mikir wae ora kok mikir gak iso mikir carane santrine gak golek kewane. Lan alah Mbah muni Arab meneh. Dadi santri kok ora kasar. Sing kok guri alah Mbah muni Arab meneh wis. Tapi iki nyata ini kita kono oleh Lukman niku. Wong sedan niku ora khusuk-usuke kiai. Iku separo yang halal bajing, paham ya? Keyakinane daerah kene, kene iki Misbah cara tangga mangan bajing daran vasektor. Gak umume wong daerah Magelang, daran bajing halal ta haram. Ora kiai ne, ora kiai ne. Ora kiai ne, masyarakate. Halal to. Kowe hen. Halal kowe, Mas. Halal rata-rata kiai mergo sinjab iku daftar kewan halal kiai-kiai maknani. Bajing. Lah tapi resikone kan bajing mek tikus ning foto kan padha. Sing gak full color lho. Nak full color kan ketara, nak bajing warnane kuning, nak tikus wis ngono iku tikus. Nah, singkat cerita. Ini kisah nyata. Mbon niku zaman kula kelas tahun. Suatu saat iku prosesnya dadi wong alim, terus makili Pondok Anwar. Pasul masail kula cek menangi Mbah Mun kersa dadi lajeng. Yo ono utusan Peloso, Lirboyo macam-macam. Sing utusan Peloso pas iku putrane Mbah Ahmad Siddiq Virjon ngene. Mau semacam-macam lah, sangka seluruh pondok Indonesia. Kalau riyen tuh saya purun musarah fakih, saya pensiun belum jadi wong sufi. Nah problemnya di Fathul Mu'in itu saroton, itu termasuk daftar kewan haram. Saroton itu termasuk daftar kewan haram. Angger nggih Mas. Saroton itu melok daftar kewan haram ning kitab Fathul Mu'in. Kiai sing haram no maknani saroton kepiting. Berarti kepiting termasuk haram, mergo saroton dimaknani. Tapi kiai-kiai sing halal no, maknani ku yuyu, jangkat. Pokoknya kepiting dihindari. Perkara nek dimaknani kepiting haram. Dan kalau baleni malih ya, rungokno ngene ya, saroton niku ning kitab Fathul Mu'in daftar kewan haram. Berarti nek maknani saroton kepiting, berarti kepiting haram. Kiai-kiai dodake dadi maknani saroton niku yuyu. Jangkang sing mlayu buanter lho Mas ning pikir segoro.
Apa? Jingking ya pokoke bangsa ngono niku. Saraton aman. Kepiting itu aman. Mereka ora dimaknani kepiting. Haram. Lah Mbah Mun niku termasuk orang yang meyakini kepiting haram. Tapi santri ini nurut orang barang enak. Oh, Lukman mesti tahu man. Mereka bangun nak mana ni saraton kepiting, no? Kepiting. Walhasil itu kiai-kiai itu iftaraku firqatan, faminhum darani halal mayoritas, faminhum darani haram itu minoritas. Man kula nganti sakniki niku kadang teng Juwono napa teng Putih. Kadang-kadang santri didolani kiai niku kepengin ngekeki makanan termewah. Cara mereka termewah iku kepiting. Padahal kula niki rondok yakin nek kepiting haram wong sanate sanat haram. Akhirnya tak akali nak jajan rawani, berarti kan ikhtiaron. Tapi nak tamu kan kal majid ya wis kepeksa. Entah takono kiai-kiai kajen niku. Kiai kajen kan ya keluarga kula kok. Ora ana Gus nek ngene sing haramno sitok ora. Lah itu yang paling lucu gitu. Ini yang kisah nyata ya Mas. Bareng debat itu karena beliau lajnah ya, orang yang paling dihormati. Biasanya kan ada lajnah mukharrir itu ada 3 atau 4. Di antaranya beliau. Zaman itu masih kerso beliau zaman itu. Sekarang kan buatan wonten Gus Naji, wonten putra-putrane yang pun alim. Saraton itu ada yang musawirin, Ba'du musawirin itu mendebat gini. Yai di Munjid itu yang enggak santri sarang tuh, santri sarang kan rapati wani, ke kiai ini tenan. Musyawarah batul masail itu nak santri utusan wani, ora kiai ini tenang aja, kiai ini rapati wani. Lalah kepiting sikile jingking pira-pira Mas? Sikile. Pira? Oh, ayo lho iki penting sikil iki pira. Gak pira iki Mas. Gak sing poro ya, Sos. 8. Lha iki hukum pucuk kok sembrono. Aku eling Syekh Nawawi iki, muni salaban nek dibadeni orang gak mungkin riwayat kok loro, mesti salah sitok. Cuma nek muni salaban iki perkara iki. Anak luwak termasuk hewan buruan kan sampai dipangan kan jenis berburu. Berarti kan kok meyakini luwak. Alah kan bahaya iki, mana diganti arnaban ora iku ora luwak tapi apa? Dan sembrono alif. Apa? Pira-pira sikile? 8 ya. Apa 10? Gak kacak lho. Pira-pira. Gak tau nyekel. Nak kepiting wis kepiting. Mau pangan tok ora tau delok sikile. Walhasil itu debatnya itu lucu. Ya tapi dihitung sikil yang mau ngerti gue gerak. Walhasil sebagian musawirin matur ngene, yai. Niku sing teng Munjid itu jelas maknane niku mboten kepiting. Saraton jelas mboten kepiting. Mergi teng Munjid iku sikile niku 10, kepiting namung 8. Pokoke bantahe urusan sikil. Urusan jumlah sikil enggak terpenuhi. Aku roh dukane Mbah Mun pisan to. Sampai saiki jek eling, dukane bahasa Arab. Mbah Mun nak duka nyen bahasa Arab. Yo lek kan sing nak duka bahasa Arab. Dadi enak, dadi sing kadang wong ora paham, dadi penak. Angger duka banget bahasa Arab. Aku jek eling. Bantai ku mboten ya ini ku jelas maknane mboten kepiting saraton. Iki sikile niku kirang. Mbok kirang mbok keluwen pokoke jumlah sikil itu masalah kurang pasti ketoke kurang. Terus bangun duka. Lau suwirul kalbu bisalah sati arjulin. Aqultum innahu ghairu kalbin. Perkara sikil kok geger. Saiki ana wong gambar asu sikile mau 3. Tetep asu ta ora asu. Perkara sing bantai iki berdasar jumlah sikil. Bocah ku elek kate. Dadi lau suwirul kalbu bisalah sati arjulin. Aqultum innahu ghairu kalbin. Akhirnya menang kabeh. Tapi tetep do bali lho barang enak. Dadi ngaramno kepiting kok ngaramno ndok wong wedok. Wong yakin haram lah ya tetep ndelok. Bodoni barang haram lah ya tetep bodoni. Kodok subuh ini muni haram lah ya. Dadi ngaramno kepiting kok ngaramno wong ndelok wong wedok, ngaramno bodoni. Niku angel. Yakin haram lah kan jalan terus. Zaman akhir mau sesuai ngaramno riba orang ini mulai angel. Tapi sebab santri-santri ini jak akeh sing nglakoni, ora tau investasi. Dadi ninggale ora krana wedi haram, pancen ora tau
Engko nek mulai investasi yo piye meneh. Kelakuan ngene iki kan. Kayak Kiai Zuhud, mergo orang kenal pejabat mulai gelem subhat. Piye meneh cara. Nah sing ora kenal ya tenang ae. Paham ya, terus ulama itu ya kabeh ijtihad. Ijtihad itu berdasar cara berpikir. Mulane riwayat cara Imam Ahmad bin Hambal, saya aja percaya riwayat sik. Delok ulamae muta'assib ta ora. Tapi kalau dia sektarian muta'assib riwayatnya harus kamu tolak karena dia pasti punya kepentingan mengintervensi makna hadis. Dia punya kepentingan mengintervensi makna hadis. Makanya ahlu hadis sebaiknya tidak bermadzhab. Dia rawi ya rawi saja, dia tidak boleh bermadzhab karena kalau dia bermadzhab dia akan maknai hadis itu. Kayak saya Nawawi iki, wong sakalaban kok digenti arnaban. Mergo mikir deh, nek sakalaban iki santriku ngati golek luwak perkara. Padahal iso wae luwak tenan, cuma pas iku Ibrahim bin Adham urung Islami kan jebeling. Dadi rong roh luwak iku haram kan ora ngaji. Cara aku dadi sarae luwak ra Allah zaman rong bener ae ngono Mas apa? Paham? Ngono wis bener. Arnab ngono. Jadi daerah kene becing halal. Nah, neng kono mayoritas haram halal ya, kiai ini. Paron, mereka paron. Teng daerah kula niku, dadi kula niku koyo melok tersangka. Agar wong bedil becing paling cara Gus Pak haram lah, kiai ini murid haram dadi aku melok partai haram gara-gara kula niku pun identik banget mek sarang. Dadi angger sarang haram, sarang Mbah Mun. Sing kiai ini Lukman nggih benten, padahal kiai ini Lukman palike Mbah Mun nggih benten. Jadi udah sing golek kepiting tetep akeh lho. Kula nate esuk-esuk dijak jalan-jalan ya nang pondoke. Wakeh bekas kepiting. Lho bocah-bocah mangan kepiting. Nggih. Ya ngerti nek aku ngaramno nggih ngertos. Wah, ambek guyu lho wah. Ya kuwi biasane bangsa haram niku mboten mandi guyu. Iya ya angel. Bangsa ngaramno apa teh? Lah itu ada cerita unik. Dari Mbah Mun, kalau nanti tidak Mbah Mun, ini cerita fikih. Bapak itu, nak ini bari apa dan bapak Mbah Mun. Bapak itu ya. Ibu Zubair maksudnya Mbah Mun. Kepiting dijupuk. Ibu itu ya rada kudu guyu, kepiting dijupuk. Tidak kok ning gentong. Singkat cerita ning gentong itu kuat 3 dina. Jadi aku ngaramno kepiting asline ya abot, cuma dhisik bapak itu tau jupuk kepiting, tidak kok ning gentong kuat 3 dina. Artinya cara fikih kan masalah besar, itu berarti masuk definisi ambibi, paham ya? Ini cerita, tapi ora usah kowe balelo potong kamu sebalelo. Iki cerita, kenapa Mbah Mun ngarakno yo. Ini cerita hukum kowe balelo lah, jadi tahu tidak kok teng gentong kuat 3 hari. Artinya kategorinya itu ambibi. Lah jare sing iki ngalalo. Aku ora tau jajal. Pancen ora kepengin roh, perkarane ben tetep halal. Wis repot sowong balelo kurang. Tapi kula nganti sakniki ora tau muni haram, ora tau muni halal. Setahu saya kula anggar bertamu teng Jakarta, teng Jawa, anggar hormat spesial itu disugoi kepiting. Tapi kan biasanya wong sugih nak nyugoi kan gak sitok. Akhirnya kowe mau mangan kerupuk, buat tempe, pokoknya selagi bisa dihindari, tak hindari. Nah kowe kan haram diane kadung akeh. Ben menisa. Gede dari kepiting wis wetengem wis haram liyane. Wis kadung menisan rawuh. Kadung weteng elek muga-muga pangeran sepurane sing apa akeh ngono kadung apa. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatih.